Ono kembang, iya, iya, kembang menengok, menengok lampimu. Ono kembang lah kembang kantil. Iya dah. Iya iya iya. Ya, paling tidak umpama aku ono kembang kembang kenongo kenala kenami kula yuda. Terus. Limang wektu ora tau ditinggalno. Insya Allah munggah suwarga. Amin. Amin amin. Wel percaya. Iya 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 iya. Wes to menengok lampimu. Ono kembang lah kembang kantil kenalah kenami kulo percil kuro percil mboten nate jahil wong mas percil kaine ngutil. Ya ampun ya ampun ya ampun aja ngono toh lah piye ta karo kancane omonganmu kok kaya ngono ki piye ta karepmu sing sing apik piye apa sing apik sing apik lho ya paling tidak apa budene apa oh percil oh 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 ana kembang lah kembang kantil tepangaken kula mas percil mlampah-mlampah kalih kami tuwa nek mas percil kaya ula sawah